bayang. Wol adem dingin tenan. Bener-bener kemarau. Yes, alhamdulillah. Lah mong kono nang Jember ya. Ki lho, parek nang ngalor nisan kene lho ya. Sik. Wis. Ngalorno rono lho to. Kono lho Jember. Mana enggak rono lho kene. Oh, untel-untelan ning kono. Kenapa balik lu malah repot? Apa ya guys? Gula iwak sangit. Oh asem. Pindah iwak sangitnya habis sih gitu. Sangete ketok entek Mbak Bur. Enek sangete. Iki sayur apa? Lombong. Sayur lombong apa sayur apa ya? Apa ini sebenarnya? Siapa? Biasanya piro Mbak ini kita ngerti sampe. Hah? Ya bos biasanya 3.000 duit. Masa 13. Golek iwak sanget ki enek. Mbak ngarepe sampean iki gethuk apa bangsane ngono kuwi? Iya. Oh, nggih. Gethuk utri. Iwak sangite ketok wis musnah. Kurang isuk. Amit. Pergetukan. Lho kok kayak kelopone ketok ya? Ambune sing ngeling ki apa ya to? Jambu. Apa iki? Anu. Mi kuwi tio ngono kuwi ya. Mbok, lah yo ngarune didelok. Aku merepatku rapat tek ketok yo cilik-cilik ini. Beli gedhok nukokno paksu, guys. Gedhok. Nukokno paksu. S2. Terus Dinda apa? Kowe tuku jambu merah iki ya? Dinda engko tak tumbasno apa ya jajan iki ya komot. Apa jenenge? Jenang ketan ireng. Engko Dinda. Sing tak share ki iwak sangit, tapi kok kene sawi sik guys. Sego jagung emang gak sida to? Iki lho. Sida lah. Tempe embus ini pironan ya?
Tempe gembus. Yuk guys, kita unboxing belanjaan pagi hari ini. Untuk apa? Untuk apa ki bulang karo tante. Ya. Nek ngepai pari jere Mbak Lis aja sampe tekluk ngono ku lho ya, nek didos wong angil jerene. Ki mang aku petuk pas blonjo. Gone dhek entuk 11 sak jere. Kita unboxing guys, dapat kerupuk. Kerupuk ki saadah ngene iki 3.500. Jadi tumbas 2 iki 7.000. Terus onde-onde 1.000. Jajane Dinda. Terus iki ada cikalan. Nek ngarani ning kene cikalan iki guys, nek klopo ki satu utuh ki klopo. Tapi nek wis dibelah-belah, didadekno ngene iki cikalan, iki 2.000. Sakmene iki 2.000 guys. Nek kopi ya wis. Terus iwak sangit. Iki mau 10 biji 7.000. Iwak sangit engko dimasak karo sambel klopo, sambel ces. Sukaane Dik Dinda. Terus tumbas jagung manis 2 biji mau 5.000. Jadi seadah niki 5.000 guys. Terus iki mau sawi. Sawine iki mang 2 ikat 1.000 rupiah. Kena nggo gawe mie. Nek Dinda iki nek tak cawisi ngene iki kok malah bingung nek gak mie. Terus iki mang tempe gembus. Tempe embus guys. Tempe embus kuwi 1 biji 500 perak, 500 rupiah lho guys. Duit 500 ki ning kene jek laku. Jek mlaku guys ki mau tumbas 6 biji duwike 3.000 rupiah. Terus lombok abang sing rondok mehong regane 1 on ki 4.000. Terus ada oh ya ki bubur sumsum dicampur ketan ireng. Sakmen iki 1.000-an guys. Lha kok ana Dik Dinda memang 2.000. Terus iki bakso gethuk. Ini lho. Senengan gethuk. Tak tukokno 2. Tak buntele iki 1.000. Nah, tak tumbasno 2 guys. 1.000 rupiah lho. Aduh, kleru Mas. Gendar. Jabang bayi anak kadal urip. Ning kono tak buka gethuk iki. Masa aku untuk njupuk kleru. Astagfirullahaladzim, ki yo kleru ngene, Bapak. Kleru. Iki opo ki? Gethuk tapi dikek gula abang. Lucu ya, guys. Apa sing kleru? Lah tuku gethuk rek kleru gendar ambek ngene iki apa? Ki apa edok jenenge? Putri ya. Ora iki. Kaya yo gethuk tapi dikek gula abang. Saplak apa? Mbah, kaya saplak ya. Buka itu. Saplak kok. Lho tak buka ki sing kono ki. Kamerane ning kene. Sisa iki lho gethuk putih, senengane Pak Sun gethuk putih. Lah aku mek loro til rek. Jane gane sagel. Kleru iki jebule. Walah jabang bayi. Gak apa-apa ya, enak iki. Ayo. Enak. Bismillah. Gendar. Apa? Nek nggo ganjel usus. Kok kabeh memang duit dhisik kan 50.000 ya. 50.000 iki karek 22.500. Entek piro ya? Aku nek kon ngitung gede. Entek 27.500. Remote 17.500 ki wis entuk sak menembane iki yo, guys. Tapi iki yo tumbas sing murah-murah. Nek larang misale kaya brambang, minyak goreng kuwi guys, walah regane mehong tenan. Brambang iki mau tante ki cuma tumbas seprapat. 1 kilo niki padahal cilik-cilik lho 40.000.
Wis tuku seprapat ae to. Tante tuku seprapat, guys. 10.000. Nah ya brambang kok ya 40. Lah nek nerak brambang, minyak goreng, terus LPG, lah dik 100 untuk reno telu, guys. Lah nek termo tumbas ricil-ricilan sing murah-murahan ngene iki ya dik 50 ngene nganggokno 2 dino. Kane dhuwit saiki ketoke 100.000, 50.000 tapi nek dibelanjakno ki ora memper. Meskipun barang iki ya rada enek sing murah, maksudnya enek sing jek 500 apa tapi nek dibelanjakno ya yes, bersyukur ya guys, intinya uripe bersyukur, yang penting sehat. Jadi nek awak sehat kan iso menikmati, iso mensyukuri ya guys. Jadi rasa syukur iki tiap hari diucapno, masih diberi sehat wis alhamdulillah. Saiki ciri Pak Yai ya guys, ciri Pak Yai. Meskipun uang ki miliaran, omahe koyo gedong tingkat, tapi ora krasane ngomah. Lah mikirku, lah nendi nek gak krasane ngomah, dadak uripe iki ning rumah sakit. Aku ya kuwekelen karo Pak Yai ceramah kuwi. Tapi tenan nek dieling-eling nek di apa kuwi? Nganu ki ya tenan guys. Dadi piye yo gak iso menikmati hidup. Puluh duweke miliaran, omahe kaya gedong bertingkat-tingkat tapi gak iso menikmati hidup. Nyatane urip apa ora krasane ngomah, krasane ning rumah sakit. Uripe ning ICU wae. Jere Pak Yai lho nggih. Tapi nek tak rasa-rasakno ku ya tenan. Meskipun tiap hari ki mangane sederhana karo sambel apa, tapi kan kene duwe rasa nikmat, ngrasakno urip. Meskipun ora mam karo apa kuwi iwak, ora mam karo sing bangsane sing enak-enak, mewah-mewah iki guys, tempe embus iki lho. Ki ngono nek wis dimasak, disambel wis rasane nikmat. Jajan apa sayang? Waduh, mama gak dikasih. Permen. Dek permen kopi. Sing tumbas sapa iki, Mang? Kok wis nyekeli bakpao? Hah? Dikasih sama siapa bakponya? Oh, bakpo ditumbasno ibu. Oke. Kakak gak enak. Jirine kakak gak enak. Kakak apa sing kasih? Is, kakak kasih Waduh, tenan Kak, dikasih Kak. Makasih. Makasih lho Kak. Milah deh. Iwak sanget tak sambel mbek klopo nggih. Nggih, ya sing ngene guys, engko dilanjut neh nggih. Dadah, aku tak masak. Sambel cas, sambel klopo dicampur iwak sangit ya guys. Dimam karo sego anget-anget jan. Suwegre luar biasa ini pokoknya. Enak sing masak kaya dhisih ngene iki ora guys. Sambel cas kok dikek iwak sangit ngene iki. Enten apa mboten? Enak sing kaya menune dhisih ngene iki apa ora ya? Sambel cas dikeki iwak sangit. Mama Iyung ya Allah. Sayang sik cium Mama. Cium sik. Kok nggo iku piye le? Kok nggo iku piye maksudnya? Gak pareng sayang. Mama cek masak iki lho, jombok. Neron-neroni. Nggih, gua nggih. Wis hampir matang. Gak usah garing-garing ya guys, soal iki panasnya banter, aku malah melot garing. Iwak sangit iki mang sing daging tok iki. Ora sing cilik-cilik kok biasane. Iwak pe. Coba guys ngene iki. Ini ki terus dimam karo sego anget-anget. Oh, alah jian tenan kok ngentekno sego apa meneh kok segone jagung. Wis. Iki ki menu kuno.
Menu kuno. Dadi niki panganan kuno di iki nek ruwahe Mbah Dese iku sambel iki dibakar nganggo kreweng ngono kae lho guys, ora digoreng. Piye, Dok? Karet Dik kuwi. Karet iki lho, tabung gas. Ora usah digawa. Engko nek dienggo ganti-ganti nggih, gak bareng dienggo dolanan. Ku karet. Wis mandi apa urung? Loh, kuwi tutup. Jere sapa rek wis mandi? Ora kan dikosok kok. Wis mateng. Lah ya jane iki ndeknane mulo ngene Mbah aku ki wis ngomong damen ki yo diopeni. Mbah Samiran dos ya enek nggone Mbah Kung ya enek, Mbah. Tak jak numpuk ngono mikirku. Gak gesek digeme jane nang kono. Kentak ora. Gak iki Pak Dian. Lah Pak Dian yo nawani ndek ngilang. Yo sepak. Ya dos Mbah Kung. Lah mikir kuwi yo ngene Mbah, wong Agus kira-kira yo pengen ngopeni sapi, Mas. Lah sing Agus tak omongi ndek iki. Damen ki etan pirang-pirang iki, Mak, ngono iki. Anu, sawah etan. Iya, maksudnya ora mek kok kene ora masalah. Oga maksudnya etan iki kombi apa ya diret. Nggon kono lho. Ya kena kono kombinan ya, Mbah. Ayo kombi. Heeh. Ayo damena yo ilang. Ya ilang ya lembut ngono ku ya. Lah yo maksudnya lah kene kan. Nek kene nek didos biasa. Damene kondang apik-apik. Apik kok lah Mbah, lho Pak Agus wis tak omongi. Yo nyempel ta ora mbok kaya puradan. Ora. Maksudnya biasa. Obat daun sampean obat koyo walang sangit apa ngono ku, Mbah. Ayo kapan-kapan ngaret ayo ngobat damen soalnya konti sapi. Jane nek Pak Agus ki tak omongi gugu. Ndek sore ki sampe omongi sampean, Mbah. Mbah Ran ki cara tak kon ngewangi ngerit ngono piye, Mak ngono. Ngono ki ora apa-apa cara didos bareng-bareng ngono lho, Mbah, mikirku. Dadi lek damene mbok openi ya malah beneran. Lho ora lho engko Pak Agus bareng melok ngewangi ngerit ya bareng-bareng. Ada gisi kok. Lah yo mikirku yo ngene, Mbah, mikirku wong ora wedi udan, yo gak buru-buru ndang ape di ngono lho mikirku. Damene duwo-duwo. Edak omah ngono. Tumpuk nang kono rak Mbah Kasir dicemek. Iki sampe panen, guys. Mbah Samiran ki sampe njupuk damene. Lah yuk Mbah sarapan. Terus sarapan. Sambel ces, nyambel ces tak kei iwak sangit. Jangan ndek iki yo ijek. Udah tegal. Wes Ora wis takon ngerit. budal. Sapa iki rasem. Endi? Nek sing kono kok sing ngene Mbah Jami kuwi lho, Mbah Jami ruwae kuwi kok tak kon ngerit Mbah Rasemen. Kono damene iya, ya alhamdulillah, Mbah. Ngene Pak Tamang arep omahe ora kepangan blas kok. Lah yo. Sing kono cek entuk 6 sak sing arep. Sing ngene Mbah Panijan kuwi entuk sing ngarep omahe yo blas gak ngundoh. Pokoke blok ngarep omahku sing ora ngundoh masiran. Ora ngundoh, marjan yo blas. Etane kuburan sing tak tanduri ki entuk 4 sak sirine. Ngene Mbah Panijan. Kan nggone Sik ngundoh ae Mbah aku ngono. kuwi mar yo kok. Sampeyan ya akeh ngene Mbah Doto barang kene do diriti ngono. Lah nek iki awake iki gelem ae ngeriti nganggo. awake dhewe lah yo. Murah jamane maksudnya Pak Wadi. Iya. Wong lha kowe engko jek ngene sapa kuwi sing kombi? Pak Ependi, Mbak Ida, terus sapa neh? Nah, teh. No, lah ya Pak Ependi, Mbak Mbak Doto, Ida, iya. Mbah Doto, terus kowe entuk sapa kemang? Kayak Jono kuwi. Orang Yo jono. Lah kok nek gak anu tak selene wong kopi lho mereka. Lah ya Dek. Mbah, anggit ku jemah setu ki sik tampa seren ya iki timbrang-timbreng. Engko minggu lho Mbah anggitku. Mingguan pae. Ya, Minggu mbok mulai minggu ngono ya ora apa-apa. Lah anggitku tak kon ngawiti ndek nggih Mbah Kemis. Lah aku tekok Mbah Kung jere, alah ora minggu lah ya ora apa-apa ngono. Engko lah tek ketok erek ngene PMP gabah aku. Ketok erek timbreng. Ndek sore iki cara Pak Agus gelem tang ora pe ngongkon sampean lho Mbah gak patek mentolo. Ning sapi kowe. Yo tak tekok ning gone wong-wong iki rek Mbah. Ning Pilang Bangun. Jalan nggone wong-wong ah. Lara semen. Kowe didamen kaya Oh alah. Alah Mbah. Urusane kono-kono. Urusane kono. Lah ndek sore iki ngene lho. Mosok Mbah Samiran kon ngewangi ngono. Malah ra mentolo iki Mbah Ji. bading iki rene. Apa ngomong iki ra mentolo. Judami. Akhire ora kombi lho.
Lah damene ra ilang aku. Kok mah gak nang nembung yo. Iya. Mau tak Lho, meno. diomongi ora mentolo, Mbah. Ape ngakon sampean, Mbah ayo iwangi ngedos, Mbah pengen iki gak mentolo, Mbah. Paling cepet sih kok. Paling Dia nang mikir ala panenku paling ya. Lah nek cara mono ndek mben nek gosok mben nek ngedos aku tak nganu damene ngono Pak Agus juga mikir kombi atuk man. Sing kene ape ngakon ya merungga meranggu. Aku ki ngene lho Mbah, wis tuwek Mas, mbok reh mbok pakno mbok mbok anu piye aku ki ngono, pengen ngakon sampean ki. Ngarit nek Wong wis tuwek kok mbok biasa ra ngangkat. kon ngewangi aku. Walah. Ayo Mbah sarapan Mbah, Ran. Kene lho, sega kurung tak. Kene carane tak siapne kene. Iki sing palike dhisih, guys, palike dhisih sing duwe sawah. Dadi damene iki arep diopeni ndekne kan yo duwe sapi. Ora oleh dikombi lah Pak Suwis kadung telepon kombi. Ya engko diselehno ya ora apa-apa, kombine yo urung rene ya. Pamitan, guys, arep ndok Kertosono. Pamit rene, Mas. Kalimantan Mbak Ica bareng ikut. Rambutku rek ruwek-ruwek kok ngene. Desa iki lagi istirahat siang. Lah kok moro-moro, Dik. Dik. Pamit ya, Dik. Wis engko. Lho lah Mbah Pomo barang ya melok Mas. Lah yo. Loh, lah iki pakete, Dek. Iki pakete. atas nama Maisha. Dinda. Nggih. Nggih, nyedok iki, Dek. Alah tangan kiwa Dek saru. Nyekeli HP. Duh, piye, Dek? Oh. Nggih, monggo. Awas, motor sik. Hati-hati lho, nggih. Nggih, hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rupaku, guys. Nggih, Dek Dinda ya penari. Wis do pamit dhewe-dhewe. Tak resik-resik, guys. Lanjut bersih-bersih gitu sih. Nyapok niki sebelah kene. Lha Mas sing Ica karo Mbah Pomo ning jero mobil. Alah. Lho kok ngene lho Mas. Ngomongnya kok mendadak ngono lho mikirku ki. wis paling wis toto-toto mah. Lah iya. Mak ngomong. Lah kok yo jenenge wong rupaku yo koyo ngene ya guys ngurung angge tangi turu dipamiti ku kaget aku. Mas aku nek ape ning tuwa Terus ngono. acara apa ya Mas? Ya Mas aku nek ape ning telaga. Ya ora apa-apa yo tilik ngene mama. Ya suwe ra rono. Nah ya. Karo Mbak Ii kan yo akibat lahiran to. Jadi urung jenguk blas semenjak berlairan kuwi, tapi lairan iki bulan apa aku juga paham. Cerita-cerita ya ora. Maksudnya iki yo lho, nek masalah bahas ngono ki nek gak sing kono cerita kan kene yo gak maksudnya yo gak ngerti ngono yo, guys. Mosok ape nganune kok sing keluarga kono ki yo. Iya ki tak sapon. Resik-resik guys kon jaga omah. Diceritane anak-anak do metu neh. Dadi yo maksudnya iki ngene lho, nek yang ini ambek mangkat kok kene ngono lho Mas. Aku ya wis seroh ndek mang abene. Kene wis mesane wis enek. Wis tapi yo Kok ya ini ki adek mangkat lho kok tekane kono ki ya opo ngono mikirku. Kok gak
Cara menung kok gak esuk-esuke mang. Nganu Pak Kantin barang ya. Ora paling langsung jablas nih. Nek menawa ngampiri niku. Enggak. Menapa nek? Kowe kae wis tau rono. Yo kae rono yo mbek mati, Mbak Par kae. Nah, aku tau urung tau. Nek kemara melok. Iya, guys. Gaweane ku coto ya, guys. Aku melok nginep kono ya aku sing jaga omah lah, Dinda. Karo Dinda ning omah. Lah nek pengen roh kono nek Aku iki marahi Kak. nek pengen roh kono. Metu-metu iki piye ya, Kak? Apa nek Pak Suli yo jalan-jalan iki yo gak hobi. Terus kaya kulineran jajan-jajan di Jogo iki yo ora hobi, guys. Sampean ki ya yo gak pernah kok nek Pak Suli jajal. Ngajak kulineran iki jajan iki gak pernah. Soalnya nek iki gak hobi. Terus yo bojone sing dijak jajan ki sithik-sithik gak doyan, kok mambu lele gak doyan. Gak Ya. doyan dadi iki. Sing butuh ngajak ya sapa ngene ora seneng metu. Iya, Aku guys. jane pengen nek Mas Suli. Tapi wong aku ora pengen metu. Ya aku ae sing dijak metu. Ya ora seneng jalan-jalan rasane. Wong kok ning omah ae kuper. Makane bojone iki ora pengalaman blas. Kuper. Wis wong ora tau mangan sekolahan. Nek sekolahane dipangan sekolahan yo tak. Pelajarane Mas Suli. Engko nek wis bar diresiki terus saged disiram, guys. Soale kemarau. Bar disaponi terus disiram dadine ketok adem awane. Nah, engko nek larane ra diresiki disiram nyememer. Bar disaponi terus disiram. Ndak duwe ning kene ra duwe. Ora tuku wong e, Bos. Sapu sote ra duwe kene iki. Iki nek ning Gunung Kudungan iki angin iki. Wong sapu kono aneh karek cilik-cilik ngono. Sapu wis wayahe tuku. Lanjut nah, guys. Habis rawel, guys. Habis. Biasane kono ki iso ngelah dhewe iso. Kok ngolah-ngolah wong rawel kok mulih kok. Lah buke untuk kok. Ngono. Ngumbahi anu, guys. Kaset-kaset sikil. Wis kotor kabeh. Mau kuwi serbete wis bar tak rendam enek 10 menitan. Terus tak sikati. Terus iki ganti sing keset sikil kok wis do
Usah kabeh kotor iki, guys. Kok nek wong wis balik kan iki sedeng wis garing. Ora yo gerak lap sikil iki, soalnya iki mester ora koyo batah pokoke dhisik. Nek ngene dhisik kan banyune meresap. Lah nek ning mester kuwi nek gak dilap gumbal ngene iki lunyu. Kayak rengi-rengi ae. Ya wis ngono guys ya. Ya wis brengsek lah guys. Ngono ya guys, kayak di habis rewel iki Pak Ibu iki jone rambu nek urusan sebentar. Lah iki mau bocah dititipno kene. Mari iki Mas Ajis ge enek lho. Mas Ajis enek ngono ya gak nguri. Wes alhamdulillah guys, wes bersih semuanya. Wes ora enek larahane ya engko tak tinggal mulih ki nek bersih ngono lho guys. Kae sing anu lape sikil sementara tak penter ning kono sik sesuk di entas terus iki kene ya wis bersih. Terus serbete ya wis tak kumbahi serbet 4 mbuh 5 iki mau guys. Terus iki ganti iki celonone anak-anak iki. Tak kira iki celonone Ica, jebule kok enek sing gedhe, enek sing sedeng. Oh, berarti iki celonone anak-anak. Sing bar dienggo lamaran pas waktu Mbak Ica, kok Mbak Ica, Mbak Via tompo lamaran kalau guys. Mungkin ya kok disampir-sampirno. Mungkin ape digiling ning mesin cuci iki ya ora kaya nek disikat ngene iki. Iki mangkane tak sikati ning ngisor mumpung isih enek wektu guys iki. Jam piro ya? Kok gak ndelok jam, guys. Iki jam piro? Pak Su ngladeni dek habis, soalnya rewel dek habis. Dijak tumbas susu. Walah. Agak jam 3 lewat 10 menit. Tapi ki mendung, guys, hawane. Makane wis koyo sore. Tak kira ki ya wis jam piro ngono. Mendung hawane. Tak kira ki wis wengi wis 4:30 apa jam piro kok. Delalai lagi jam 3 lewat ora nek 10 menit anggek lewat nek gak 8 menit yo 7 menit ya guys wi. Wis aku tak lanjut kemang bilasi celonone. Bagian tunggu mah. Tunggu omah yo ngene iki guys. Nah, nek barang-barang sing kotor ya jangan iki. Terus iki. Kok manggone ning isor iku nek kepidak ya pecah. Nih, besi, saponi. Anak-anak ini Kertosono guys. Pamitan mau. Serah Pak Guru. Kok mbok omongane. Berjelas ya. Piye, Mak? Emang gak iso omong ah? Iki sing mbok omongin nek. Ngomongin aja luwih jelas ya. Ya ora, malah bener ya. Kok bolak-balik mbok omongin Pak Guru. Ya apa kresek apa-apa. Jawane iki dienggo ngene lho Mas. Iki kan wis nganu ae. Wis potol to Mas. Jawane iki dienggo ngikat ngene. Tapi wong polahe ya solasi iki jawane. Gak Cinane. Gak.
Cinane yo ora potol nek Cina bakok malah. Yani paling cuma durasinya yo berapa? Wes. Lebih lanjut nih guys. Nah ini guys, kontennya sesuk dilanjut nih, nopo untuk pirang menit kok nek kegawan durasi yo. Sing nonton pegelen. Wis ngono nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesuk dilanjut nih.